Delok gending cek enake Dik, ngenteni gong gak mlebu-mlebu. Kendang melese terus. Kakan melekan Pak Jo. Wong melekan mboten ngejak kula, kan seger-segerane pek mah bengi. Tanggapan trotol tapi akeh potongan iku apa sih? Sakjane masih tanggapan aja dek dipotong persekot mesti lega, gak kira keliru Dik. Ngenteni dendaan ndak teko-teko. Duwe pacar sitok niku lho nggih, awake pun kuru, brengose sing kandel. Duwe sing kandel genah Dik, brengos sing kandel. Napane mboten nyureni mawon. Ngomong apa ae. Wis mang ana mburine kok gak ero iki lho. Mulane rambute jok dawa-dawa ta. Dipotong separuh didol ngono lho. Kapan tekoe peno iku mau, Kak? Lah wis suwe lah. Peno jengklak-jengklak lak tak delok teko doan. Aduh enco Kak, aku jengklak-jengklak. Apa wayahe gong gak tutuk ngono. Lah ya gonge gak tutuk lah dilebokno. Sikile medhing sese ulah. Lah iya, aku mah sapa sing ngedukno sikil mah, Kak? Lah semayan ya apa? Semayane kok lali. Sampeyan, Kak, mbok ndak ngregani mbek pacar. Lah iya. Tekan ono titikno lho, Kak, mbek pacar iku. Saiki muni pacar mang gendaan. Lah iya. Gendaan itu masa lampau 45, saiki zaman 82 iki pacar. Jadi di modern pacar. Tesen ya. Dites mari ngono disen. Ayo biasa wong pacaran ini mesti lek ngadakno pertemuan lak mesti rumah makan. Iya, Kak, kaya peno wong pelit. Nah, peno kok tak enteni nanduk ngene stasiun. Prasa kote iki numpak sepur, Dik. Mboten datane ngene gerbonge. Karepku ngene lho, lek nang rumah makan utawa nang apa? Nang depot. Ya lek besok terus dadi lek lak torok dhisik aku. Lho, iku apa? Wong mulai berjalan ndak wani torok ya sih Kak Sido, Kak. Lho gak ngono lah. Ndak ada pengorbanan sama sekali ku jenenge. Korban buri-buri pokok wis sip ngono lho. Lah saiki ngene lho karepku teman-teman nduk gerbong lak ono sing nyekseni ya, manuk parkit ya apa. Kak ngono Kak peneku serius tak gak sih Kak. Lho serius, pokoke tak ge temen iki karepku tak sesek kae malam Minggu iki mantenan ngono. Sesek. Lho, gak ngono aku sedia bongkel karo PT ngono lho. Kok ngarake gawe ber-beran PT iku. Mo Kak gak cocok Kak. Lula, aku senengane Kak yo nek ate wayahe dadi manten tangkepno kentrung ae enak Kak. Mosok nang Blitar awak kemis kono. Adohe Kak nang Blitar. Lho sing ngomong nang Blitar. Sampeyan gak kapok nang Blitar yo. Wis kena potong kate nang Blitar maneh. Lah ya kok sik gelem ae iki yo. Gak apa-apa dadi sik gak medhone seduluran. Perkara iku mbesake diurus wong loro lek wis dadi ya. Ngene lho Kak, saiki sak temene Kak ya peno nek panjen serius bi aku, kapan dadine? Lho saiki ya apa lungguhe ngono lho Kak, genahe. Lungguh watu ae dhisik iki ya. Lungguh apane? Ya lungguh kuade ta ya apa ngaku sik prawan Kak. Iki urusan buri. Lho ya gak larang-larang Kak gawe kuade dhewe ae. Kursi ditumpuk-tumpuk tuh kono kertas lap kelip dipajang dhewe. Wayahe dadi manten gak iso tenang tinggi ning rayap. Wah, wis gampang pokoke ku apa jari paman. Kurangane apa paman bas. Lagi ate nang paman maneh? Iya, tapi sementara iki teman-teman dulu kene aku kangen suaramu, Dik. Oh, aku mau wis nggawa botokan, Kak. Bodan apa? Kedok lindri. Lho. Senengane sampean nak kedok lindri iki sok-esuk lho ya apa? Sing wedok sing torok malah nggawa botokan kedok lindri. Terus gak dijak nang restoran, gak dijak andok soto. Sing wedok tuku kedok lindri. Lho gampang lek mari nyanyi weteng luwih kok ayo mangan isore asem ngono lho. Mangan kon isore asem sih, Kak. Mangan ojo enak-enak, sing penting mengandung minamin. Oh, apa? Vitamin. Aku iki masih gak ngerti, Kak, nek minamin gak ono, Kak. Apa sing ono? Ya iku lho Kak, gizi. Oh iya, padha ae gizi. Sakjane nek aku iki Kak masih gak sampean kayak gizi wis akeh gizine Kak aku iki. Delok teko iringan aduh penuh gizi Marlena. Teko ngarep penuh gizi. Lha bojo pisan kayak bol ngene. Lho lah enak penuh kali nyeduk, kadek ngiseni. Sik aku rengeng-rengeng ngono iki coba sih. Anu gedhuk lindri ya. Lengeng-lengeng tok. Saut-sautan bare aku. Kadek pijetan.
Kok gampang gak usah pijet ono prauto mundur nang dikek ngono wis. Ayo Keduk Kak. Lindri. Ayo. Lindri ya Kak Ayo, ya. berangkat Keduk Lindri. Sing lencir oleh sing dembek gaduh Papa, kasih tembak. nek kepedho panasno ati udele cepot nek kepedho manasno ati besok nek rapi oleh drakon saben kepedho manasno ati
jeruk purut kok kemandul aku esir dasare cinta dene gak nurut tak cukur kuntul Tak tolong. sing marai lak Pak Sarbon iki. Wah, lah kok iso entek ganti titik ayo bareng ta. Gak tau lho. Iku sing ngendang koncoe peno. Mbok. Jenenge sapa Pak Sarbon? Makane Lin mari jabang bayine aja Cak Sarbon. Sarben ngono lho. Lah iya, wis kait maler ngono maneh. Nah enak ya. Mandek takon ae. Yang gayeng ya Kak ya wis gayeng nak nyaman-nyaman. Wis mari iki gak gawe wong iki aku. Mburine cara. Gawe sapa? Ya liyane ae. Aja Kak aku seneng mbek wong iki Kak. Seneng apa? Kliru ping mo kok seneng. Melasase Kak. Gak melas apa balene ping 4 ya. Gak dibala dirusak Kak to lho. Lah mulane tapi yo sedep jaran kepangan iku mau. Nah yo. Sakno yo engko mari iki wis tak pikirno lek nasibe wong-wong iki apa jare aku. Apa Cak? Peno direktur ta kok jare apa nasibe arek apa jare sampean? Lho, soalnya wong nyekel aku durung karuan putusane. Kelong sakmene iki. Lho gak ngono ya awakmu tak beres dhisik mari iki wong-wong iki tak buyarno. Kak ya apa iki Kak Cuk? Tengenge sanduk dalan Kak. Wis ngene ya saiki nami paman sebab aku durung ngabari paman kula gak dikabari di paido sebab kula wong suwe ah. Apa Kak? Ngejak arek wedok mandeg dok tengah dalan sak wen-wen sawangane kaya apa ngono Kak ya. Wis Cok numpak becak ta ngono mau ngomong di jero becak. Ngene. Watuk kae. Amre awak iki omong mancek sesuwe ya ambek mlaku. Mlaku Kak. Gandul sikar ya. Masih ngono Kak cek nemene Kak peno Kak aku mari sing bayari gak apa-apa yuk numpak becak nang Untuk duit ta? Do beres, mari tanggapan 15 juta. Lah lek kon mari tanggapan ayo mampir nang pasar tembok. Tak jegelno dawet beno. Ya golek-golek nomo sok aku pancet situ iki arek iki wis tisikan pisan iki. Beres Kak. Engko nale aku gak tambang gombal. Lah awakmu milih-milih nduk basar iki kaya apa sih? Lho iko jare kanggo lele paman. Oh, sok Sinduk pasar iki lho Kak. nebas sakmono kae kaya apa? Lah ya ayo saiki numpak becak wis. Wis ah? Wis. Ayo. Gue cek paman cek gak arep-arep. Iya Kak. Sakno ya gak tambah suwe tambah loro. Makane buntelan gombalan biyen kok digowo ki oleh-oleh. Iya bek paman nyusut ta apa jange ya? Paman kudu loro rupane ae rono ya gak loro paman ya. Tukokno jambu, tukokno pelem ngono Kak ya senengane. Wis ah? Wis ayo. Wis temen ah? Lu sik durung ae ket malah wis Kak. Iki lho tak pikir Sarbon kok mecicil ae. Ayo wis, ayo budal. Ayo. Sampai izin aku matur dulu ini. Duh. Mong sebenernya nang tengah jadi cek sakit. Kenge terus aki cowong pancen nyambut gawe nih koyok ngene. Mong bilen kong perak kajun pancen. Woh, ha ono leka Pak Hayah ruah. Nyamakin nih Hayah alias subur. Le, mek cek pinter are iku wong wis aku seneng pelatasan merono mrene. Mek pas moro ditunjuk dadi kami tuwa, wis dak iso aku mlaku pisan sengko. Tapi pancen bener.
nek nunjuk kami tua aku pancen bener tak kira kelero. Sebab biyen sadurunge aku dadi kami tua mbok desa iki rusuh. Bareng aku dadi kami tua mbok esuk wis ricik. Gak ricik ya apa wong pancen aku dadi kami tua ngiras tukang sapu. Allah. Tapi ya tak dadi apa jeneng pengalaman. Ngiras nyontoni arek nom-nom dok wedok sing perawan sing gak gelem nyapu. Saiki tak aku sing nyapu wis suwe tak arek sing nyapu. Ya Allah. Wong carane wong tuwa biyen ngono cong haye. Mong pancet penri ya. Lah dewasa lah raja nak. Kabin ya. Wis tak turuti jare wong lek gak rabi ku jare wong madat. Rabi aku. Ku arek cek ayune pancen ayu, rambute pirang. Mbok kari pirang iji kok. Tak hitung ono nek 72. Iki brondol tah pirang jare aku. Areng wis suwe wis baba wis milih liyane ae. Oleh rada ayu putih seneng aku pancen. Oh aduh. Cowong pipi kaya duren. Moto kaya neker. Driji moco ebung. Melaku kaya maling kerinan. Gak gelem alon mlakune, das beladas. Mulai kenalan sampai tadi bojo kudungan. Bareng tak pikir do arek iki cek alime jari aku. Yo kebeneran. Bareng wis dadi manten sok wong manten anyar. Melaku ngalor ngidul nanggone maratuwa. Balak-balik kudungan. Aku dak wani otek aku. Saaken. Wong durung 40 dina mosok kate patut. Lho dak pantes. Bareng wis suwe lungguh wong loro, Dik. Iki rambute kok wul-mawul tak sureni, Dik. Jare bojoku, "Hek njok Kak, engko maloh." Isin jarene. Do wis suwe gak telaten aku mosok rek, gak rambute sampai koyo ngono. Bareng aku suri tak cekel, kudung tak buka, kupinge ilang sisih. Oh, aduh dok remena, tak kira-pikir nyebut aku sak jerone pikir. Wis tak dadi apa iki tak terusno rusak iki. Wis tak kirimno nang maratuwa momong apik. Mpun Pak nggih pun sampai lega lila sampean, kula nggih pun lega lila lan niki kula wangsulaken Pak nggih. Dadi kula sakniki rekene pun bujang malih. Bareng bujang duwe kenalan. Kenalan cek ganteng jenenge Sokran. Ganteng temen ireng mulus. Ganteng kok ireng mulus. Tapi ono manise dik-dik cuma untu gowang. Heran aku. Saben kok temu ben Sokran. Kak hayah. Katena ngendi Kak? Boh, ada keng lencelen. Moro ditukokno rokok ro ngepak. Mosok kami tua ditukokno rokok kate gak gelem ya apa wong doyanan. Sesuai dikai duit kan 5.000, suwe-suwe 10.000, suwe-suwe 15.000, ngelompok tadi 100.000. Engkau atanya, njalik ria perkara apa sih bodoh apa? Mek pas engkau beri pese gen 5.000, gen 10.000 sampai segemek jumlahnya ono 100, tak ono opo-opo adik, tak enak pikir. Jadi Sukran ono opo-opo kae, lek gak ono ya wis ngene aku. Ya nyaman wong dai. Pola kebimbang lek arekku mbek aku. Lah aku duduk wong wedok, kok bendina dikei dhuwit. Tak kepikiran jare dine jarang Sukran wae. Paling meng dateng paling memberi wes meng tak beri kok minta ya Sukran kok. Lho iya kopi durung tak ombe to kopaitun mang. Boh iki pancen kopi enak lek iki rasane biasa ya enak pancen. Lho dak iya enak temen.
Iki sing diarani kopi murni. Ya murni karak. Yo apa wong saben dina kongkon golekno kopi ndok ndeplok dhewe, didang dhewe, lak ngendi goreng dhewe. Iki kopi kok bang iki. Dah iki sing gare abotok anyeri ya pola. Nuwun. Duh. Kak. Oh, Riko dia. Oh, Kak Bul. Kak Bundar. Arep nolak subur. Iya sing jeneng nomor loro, Dek. Oh, lah. Sing nomor loro iku jeneng iku. Oh, penabian loro ngono. Apa nye? Jeneng tak ono dua, Dik. Oh, aran penabian arane duan ngono ta. Duan lho remah. Gak krungu kupinge Riko. Lho jare aran peno loro apa? Ya tang nyama dua. Oh, aran peno iku werna loro ngono ta. Dah iya apa lambene Riko bener iku. Lho cocok tapi dilambi-lambi. Sing nomor siji hayya. Oh, iya. Ya apa iki? Iya. Duduk remah ka kaya wong ngambek anu no. Hayya. Oh, sing nomor loro, gajah. Hayya, Dik. Iya. Dek. Iya, Dek. Dek, hayya. Kak, iki aran tak pancene angop. Arep sampe mangkap ngono, Kak. Jareng jeneng teko wong tuwa. Iya, Kak, Dik. kene dilang-ilangno, Kak. Iya. Sing jeneng nomor loro subur. Oh, sing nomor loro su. Jadi wong urip subur, hayya tak ya urip Pak. Oh, iya. Dadi ayah iku urip ya. Iya, mong subur, masih loro ya subur, Dek. Oh, iya, masih loro subur ae ya. Maki gak duwe ya subur ae, Dek. Nandur sak nandur subur ya. Oh, iya. Ono warlone, Dek. Oh, nandur walu. Walu. Ya, mbok anjir ono warlune ya. Ono warlune ya. Aku gak dodol terwelon saiki. Terwelon. Meter welon mbak ndeteng jadi pada parlona. Oh, perlu. Dah, cocok. Wong perlu ya warlu, aku sakane walu. Yo bisa deh ngocak jebet tapi ya totlet totri. Iya. Iya kak ya biasa lah dolen-dolen rene. Aku gak peno iki sedina ku nae kaya setahun iki. Iya, ya kevimbang gak ya deh. Wah, satu ngomong ngono. Iya kak. Wes lara kevimbang. Wah, delok arek-arek lho. Kak, siji saiki ape adate biyen omah peno. Iya. Biyen omahe gak ngene, saiki kok malah apa sing penting cerentel iki nggone. Lho cemacem iki dek. Apa ae? Cemacem opo gambar opo tak templekno apa kok sing seneng tak templekno. Iku ono keris barang. Keris iki Mojopahit. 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 Kalau sing mojo pedes ya. Apa Mojopahit ru ada tinggal. Mojopahit. Ya cocok. Oh iya iki barang antik iki. Barang antik memang jual larang ya dek. Oh iya. Iki kethek-kethekan iki. Iya kethek-kethekan. Sing mburi kok kethek temen, Dek. Ala apa aku mlebu dodono kethek temen lak dicakar aku. Iya tek kethekkan iki sing mburi lek gelem kethek temen. Enggak nek pernah gelem kok tak olehno aku duwe barang antik. Apa? Ono kucing blendingen. Kucing blendingan. Iya. Kene ya ono krek gudiken. Apa kon riyo, Dek? Cemacem sing digocak. Lho antik. Ya bener antik ru penyakit. Lho, kucing-kucingan dudu kucing temen. Kucing ah. Kucing teko kuningan iki. Ya bagus antik Ya larang. kok gawon aku wis kaya apa ono omah. Tak krobot to. Iya kaya apa aku barekan. Hak katik tuku. Lah opo aku malah ngekek penuh dhuwit kok. Iya syukuran dan rimo ya, Dek. Iki gawon dhuwit iki. Iya, Dek. Piro, Dek iki, Dek? Lah wis 100. 100. 100.000. Lek tak hitung wis ono 200 saiki. Kok apa-apa kan mbek penuh iki lak wis anu wis rekenen apa sih ngono. Iya wis direken dhuwit ngono ae ta. Iya reken. Iya. Tak ngono penuh mbek aku wis direken wong iki. Oh iya lah kok Amerika gak ngereken apa-apa wis tak reken menjangan ngono ae ta wis. Kok menjangan ya apa sih, Kak? Direken apa ya kanca ta. Iya, kanca intim. Iya deh iya. Kan engko jadi atanya aben tak iya. Iya. Tapi jo sampai dadi atine tak iya. Gak apa ya? Ngene lho dhuwit sampai sakmono kae iki ono pengarah apa, Dik? Oh, kan apa-apa. Kan ya wis mau ngandak apa-apa nyada dan rimo. Engko lek ono apa-apa pas aku nyaur apa digawe nyaur, Dik?
Ora apa-apa, apa duwe aku rela tak kena peno. Iya syukuran nek ngono. Engko nang omah kono Kak ya. Engko ndok omahku juguken. Heeh. Omahe dijopo. Aja. Apaan? Sing nak mburi kok juguken. Apa, Dik? Iki lak ana kotak wadah bedes iki. Oh, ada bedes. Nah, terus bedes ya, Dik? Ya bedese peno. Oh, bedes aku. Dadi aku kon wadahi kono. Lho, Kon niku ngekeki dhuwit wong dides bedes. lho. Peno mang lak ngomong ah. Peno lak duwe kethek temen sing nok mburi. Iya. Lah aku duwe wadahe pek, aku gak ono ketheke nok kono. Oh, ki wadahi bedes. Iya lah apa peno diwadahi kono. Lah kok mangkok muni Riko bedese kok ngono. Jawane ku bedes peno. Iya. Lho, bedes aku. Iya. Lah ya aku bedes lah. Aku tak yo bedes pasanan. Lho bedese peno. Lah ya tak bedes pas aku. Lho, iki awak kok bulet e. Ngocak kelero, bedes Riko. Lho lah iya bedes peno. Iya sik aku maneh. Dik. Lah iya bedese peno. Peno lak duwe bedes. Lek ngono bedese ndek mburi omahku. Ah iya, ya ilang burine tok gak apa-apa. Iya ya wis, Dik, mong ndek iya wong pancene kan apa-apa ya gak apa-apa. Lek Iya. pancene ono perlu, Dik, kandhakaken, Dik. Iya, aku papane ngomong ngono. Aku nek pernah ngomong ngono ku pas ngesakno ngono. Iya melas ya, Dik. Iya, ya gak melas tok. Iya. Kayak silem ngono kan. Wah, jok ngono ra. Pancen biyen aku tau dadi tanda. Yen Hian saiki wis leren wis. Pak, wis dadi ngomong ngono ah. Pare eling-eling bareng sing gak enggak. Apa tak cewek? Ngene, Kak, ya. Derem. Kak Subur. Peno tak kei duwe balik-balik iki tak tambahi 100 ya wis jumlahe ono 200. Iya, Dik, iya. Tapi aja rame-rame, Kak. Iya, iya. Jan aku ono perlune. Perlu apa, Dik? Marlina iki tak pek dhewe. Abo, dadi biyen sampai saiki perkara dhuwit sampai jumlah 200 iku kate ngepek ponakku. Iya. Ya Dek lek ngono jok kuwatir iku ono tanganku wis tak gegem rapet wis. Lho, ya aja nemen-nemen. Apa? Lho, lak pedhot sikile. Persamu jangkrik iki. Rahasia iki, Dek. Oh iya ya. Wis ngono ya. Iya iya, Dek, iya, Dek. Saiki aku tak balik. Heeh, ya, Dek. Iya ya. Heeh. Ayo, Kak. Aduh, dadi perkara dhuwit 200 iku sukran seneng ambek sang ponakan. Nek ngono sing penting Marlena tak goleki. karepmu ya sih, Rek. Hop. Yeyen. Oh, rupamu kok cebok. Wong nabuk gak karon suarane pating glodak ngono iku lho. Tak tutno kendhangamu tak tutno. Bang terus tak delok-delok aku beso iki mang tak koyo manuk setip. Iku tabuhan tak tetekan iku mang. Oh, arek kok. Wis. Mulane ya tabuhan iki ngetutno sarbun rusak wis. Iki ngono ya kuat gak kuat rubuh jejeke gamelan ku pejane sarbun. Nah nek sarbun rubuh tangi kaya ngono ya rusak tabuhan iki. Potonganmu gak ganteng gak elek pesok kon niku. Lho napa apa manuk bedet wis butak arek. Oh apa pun. Wis gak mikir kon rusak badan hamba. Sing penting mikir dayo, pokoke dayoku antri-antri beres. Ngerti ya kon? Aku ngono nerusno penggaweane wong tuaku. Biyen bapakku iku ya sik sugeng biyen dadi dukun. Tapi saiki bareng bapak wis awarahum. Awal menium. Wis mati sing ngenteni ya aku. Saiki dadi dukun aku. Umum daerah kene.
Basman dadi dukun umum. Saking umume sampak krungu teko negara Itali, ngerti ya? Dukun sing paling wanter, dukun sing paling mandi sembur suwi gak ono maneh liyane aku. Temenan. Loro pae, tak suwuk mesti ilang. Lah wong aku iso ngilangno penyakit kok. Bentuk penyakit apa tak suwuk ilang larane, ilang penyakite. Kok winginane ana daya. Loro panas tak suwuk ilang panase. Ngerti ya? Loro ngelu tak suwuk ilang ngelune. Loro moto tak suwuk ilang motone. Cek kon. Loro kuping tak suwuk ilang kupinge. Loro dengkul tak suwuk ilang dengkule. Bapak cek gempur wonge. Apa kon iki? Kandhane kok peringisan kon niku. Ngenyek akon. Iya. Hah? Kon tak kandhani, aku dadi dukun gak ngomong sembur suwuk. Aku duwe pusaka condong campur. Condong setuju campur ngurukuno. Ojo sampak tangga iki mang gegeran gak wawu. Ngerti sih istilah tangga? Tangga ngono ya digotong ya disangga. Nono gerah ngeluwe gak tangga Jakarta, dulur teko nggone Semarang nambani enggak, ya tangga tadi gawe, ngerti ya? Lah pusaka condong campur iku mang kanggo ngurukuno ngakorno. Contone wingenane, Pak Jaya duwe gawe mantu. Buyar mantu, buyar gong, buyar tanggapan, kemanten gak wawu. Lho ngerti? Ngerti, kemanten gak patut gak wawu ngerti nek aku dadi dukun duwe pusaka condong campur. Senin digoreni nang omahku kemantene. Selasa tak paki jopo, Rebu pegatan. Lah aku dukun paling mandi arene. Alah, repot rasane wong urip kaya aku iki. Ngomong bisa apa, Man? Lho, kon iku ndengki ae kon. Lho, waduh pancet ae lakone rek. Peleme pancet ae. Itu gak pancet, Man. Ya apa sih lo, kon gak isis ta? Isin ta? Wis gerang daplok ngono kon iku. Wangi kok ngomong kumat ya apa? Gak ku. Sakit pola gak? Ha iya iki lho. Ngerti sakek. Sakit gimana? Lho, sapa? Sampean sakit. Peno iku entek sak sakek. Sing ngombe lho sapa? Tak sake ombe towak tak Sampean sake. ngocak ketipian nih kalau sakit bon ya. Lho ana ketipian kok apa sih rek? Meneh lho dan pitik. Doyan kok pitik enak rek kon niku. Apa ketipian niku nak? Ketipian. Ketebekan lho, Man, ketebekan. Lah apa kedebekan niku? Ijen. Oh ijen. Iya nak ijen. Mau ngocak ya, WDW ku ngomong ketipian. Lho, aja dikocak nak. Biasa ngono ae lho. Wah iki Paman, Eh. sekarang le-ole. Apa iki nak? Wah. Buntelan. Lho apa betulan? Ya kak lo, kekno kak lo. iki lho. Oh gombal kurang ajar. Oh, apa kali kula lho. Gak mulai iso gawe gombal kon sakane nyusur aku iki. Gak man tanda mata. Tanda mata apa kok kon niku? Dadi iki kok dandomono dhisik lek wutu tak go balik ngono, Man. Nunut nesik ah. Kon niku lho, nyetok. Kon niku ya wis karepmu lho. Wis kene ae kok ati awe-awe ngono bareng. Gak ngono cek cidek ngomong iku. Lah masih lak krungone lak sithik ta? Kon niku masalah lho, gak melok nglakoni melok isin aku lho. Ya kak lo, paman yang peno iku menghina Mbak Marlena. Enggak, Bang enggak, perangan. nak. Mari Enggak. ini cedek Marlena dak gelem jaluk cedek ponakane dhewe. Lho gak ngono iki ana pribadi nah. Enggak, Ngerti ya? enggak. Enggak lah man, setiap anak pribadi dan apa aku anggap anake peno dhewe. Ngomong saenake blak-blakan. Wis lek gak seneng bio ono ngono. Nah, tak ngono. Bapak tak putung sikil. Masih gom. Kon niku ya Man, sik kon niku lho apa? Masih gombalan iki gak sembarang gombal man. Apa? Lho iki gombale Mukion. Nanti gombal wiwi. Ngawur ae kon niku. Gak ngono lho. Kon lho karepmu ya apa sih lho aku kisin lho. Isin lah apa sih? Kampung ana peraturane, ana RW-ne, ana RT-ne nak ya, Iya. runtang-runtung, rentang-renteng bar arek wedok tanpa ada penyelesaian. Terus ya apa kon iki? Lah mulane iki. Eh? Mulane iki peno tak kek kabar. Ya ya. Malam Minggu tak resmekno. Oh, lah ngono. Lah peno kudu bantu-bantu man, ya nyumbang-nyumbang apa ta nyumbang tangis ta apa? Lah apa? Padha kok paten ae. Dek iya man, kok Apa? lara aja gimana ki? Iya, iya. Todus man sebenarnya man. Bahasa Inggris rupanya. Todus. Angki man, todus okuan todus. Apa? Oh, nek dijak ngomong nyanganga koyo bajul. Lah kan oleh ndi onderdil malah. Masalah. Sing dhisik wis tak gorene ngono mosok lah. Iya, tapi- Mosok lali kaset sing dhisik tak gorene. Eling lho, kasih ketemu jodoh lho eling lho. Ndak ngono man. Ngene lho man, sampe nek ketemu kula saniki nggih koyo sing koyo anak dhewe ngono lho man. Iya, iya, iya. Aja koyo ngono maneh, biyen sing koyo ngono gak awawu, saiki ati gak awawu maneh. Kapan dadi Oh, ponakane? rok-rokan lho, sewekan aku.
Kok rok-rokan lho masalah seweke cingkrang udele ketok. Lah man. Pak, ngene iki apa lho? Lah masih ngene gak kata lo. Iku pernah Masalah, paman telek sampean bojo ya. Aksine ndak seneng delok udel padahal dia gemetar lho lihat lho. Ngomong gak ngomong sing didelok wetenge aku tok lho delok. Aku tak olehno Cina, cek ndi anak iki. Ngono lho kan lho. Duh enak bang Madura kak. Oh, Enak Madura man. kurang ringkes yang betul morot-morot. Lo pernah njaluk diringkes ta? Oh, Ayo njaluk diringkes ngiwat tanengen. Kenapa kok ringkes aku? Jare njaluk gak ringkes. Pakaian lu sing rajin, sing stil ngono lho pakaian Waduh, iku. tukokno jengki. Lah ya trono apa sih? Celonoan, Gak sangan ada lanang. Gak pantes potongane kok bekelen ngene. Tapi lek liyane iki ya rapi man. Saiki iki lak mang gak niat nglencer mek kepethuk karo aku ngono lho tak jarene. iya. Lah saiki sarene aku ati dadi mantan malam Minggu. Pernah yo apa kok rungsep ngono man pernah iku. Apa? Oh, biasa nak wong tuwa e. Lah ngono lah kate iring-iring ponakane ya sing bersih ngono. Iya, kok ganti. Meneh tak klerak. Lah apa kok ora? Wis ana sewek ah. Ojo kuwatir nek kurang seminggu. Iya. Masih paman gak iso bantu apa-apa, ojo kuwatir wis tak klumpuk-klumpuk to. Apa? Suket damen. Kok niku dadak rek kon niku. Enggak susuan manuk beke. Kayak ngebyuki kon dapuramu kok. Angin. Lah napa aman? Lo sedep lho man kula niki. Gak ngono kemanten iki ya apa dulu kono kuwatir ta dulu. Kok ade man? Ojo lu ngono kerdu ae nah. Oh cek wong kampung nggih man Iya. nggih. Ati gadek bondo. Ponaan be pamane setel padha pelite. Nok mana ya? Iya. Bapak tak potong sih. Sebab bapak ini gair. Lho kebeneran. Sawangane bapak cek iso ngajeni awakmu. Nah, Sing tak ganteng. enteni. Iya. Gua ayo bareng nang omah Rono ya. Iya. Aku gak mulai-mulai lek gak pernah teko lho ya. Iya. Bisa ono Apa? duit ya? Hah? Kayak ono duit. Tidak duit ta? Iya kayak ono duit. Cukup tak 10 rupiah. Itu gelali ya. Kok ngawur ae potong atano. Paman ngene iki nek gak disekit dhisik ngono garai biasa. Gila. Satinggal. Gila. Man, 2.000 nang arlojimu tak cekele. Kan iku ya, sik kan iku ngawur ae takno. Wis gowo dhewe, nok omae lho. Udah lah. Iya. Ganteng ya man ya. Heeh. 3 jam lagi mulai lho man. Lah opo dilu ae potong. Ojo suwe-suwe, sing suwe man. Lah apa? Aku ya ora. Pokoke enak sing suwe peno ojo teko-teko aku enak nduk kene. Tak ngono nah, kon ngusir ae apa kene. Cinta sampe arek iki sih. Lho, gak cinta manis kadung bulet ngene kok. Ke sepeda ta? Aku kadung isen man. Oh, iya, Seluruh Argentina kuwi seluruh nek aku pacaran di Jakarta. Argentina gak ono potongan koyo kon ngono. Ke sepeda ta? Lah ono sepeda sih. Ono sepeda ta? Iku lho sewan. Lho, beda sewane. Omprengan ah. Kadung ngawur ae. Nok Mas sik. Iya. Entak inggati. Oh tinggal. Mas sing ganteng man. Ayo Dek. Omong-omongan di kene lho, jero kene lho ya. Iya Kak, ngene. Wong loro ya yeman-yeman. Iya. Sarene mandiman men tak temu. Sampai seminggu kok golek ya awake konde di endi iki. Tak goleki seminggu gak ono sampai tak rewangi nyewa bekakas potong. Pola lek pancene ndak cidak kene nek krungu aku dek kene tak yo sambang. Wah biasa golek wis jemua. Minggu akeh wong tukang putung tapi dak laris kaya aku. Biasa lek minggu rame, pola durung tak tawakno ne tembang nganggur. Cik bersih, bijik rejik, jungke jungen. Laro larle mate alengker, cuko mendung, malam mak bayi.
Nyaman sing ngedingagi, sing muni otot melungker. Tak kelar le beden seneser jegete dung mae ngak bayi. Tak kelar beden seneser jegete dung mae ngak bayi. Koyo patrol rek. Bah, tak gendingan kepingin gendingan di gendingnya plak kok tuplak. Bah. Gunung Pandale, Gunung Bentang. Ngala aing ning sakoni. Apa lok milo? Swara apa ya ngene iki? Masang bedek mapapenang makile ali Terus wae. lan cengkeni kari titik dik Glodak. masang bedek mapapenang makile lan cengkeni gong dik gong Duh enak gong Masa. sampai ngiler. Swara apa gak kenduk gak kenceng ngene iku. Lho, ya iki dek sing diarani swara rebab. Tepaan ya potong. Tukang potong iki. Kaya ngomong daya kudu nek syarate. Permios. Mek permi. Kula nuwun. Nuwun pinten, Dik? Lho, nuwun pinten ya? Kula nuwun tak ngemis. Niku lho, ngemis. Sampeyan iki napa sih Kak? Sampeyan niku. Kira sih kula nuwun pinten. Mulane nuwun pinten permisi. Permisi. Kula niki sebagai tamu, mendayo. Medaya. Mriki dek longgolong. Lho, lah napa? Sampeyan gulung-gulung dhewe napa? Iku kan gulung. Longgolong, Dik. Lah napa gulung-gulung niku? Niki tak kursi. Oh, longgo ah. Nah, codot. Lho, codot. Oh, apa sih codot iku? Niki lah napa nang codot-codot niku lho. Bener niki napa, Dik? Oh, cocok. Nah, nih. Cocok kayak codot. Ya. Nggih, Pun. Kajenge potong, Dik. Lho lah napa dipotong? Mboten. Lah kita kajenge potong. Mboten dipotong. Masalah rak potong-potong. Lah nggih tak potong nopo, Dik niku. Masalah potong. Lah nggih potong. Masa gak iso ngomong potong? Gak iso. Lek potong gak iso, Dik. Lah niku mau. Nirokaken sampeyan. Ya. Nggih, potong. Potong, Dik. Nggih. Yo, nunggu, Dik. Nggih, nggih. Sinten jenenge sampeyan, Dik? Napa nih? Jenenge sinten? Kula R Baseman. Sinten, Dik? R Baseman. R Nggih. R niku napa, Dik? Mboten Raden. Napa? Rakyat Baseman. Mosok lek R niku dadi rakyat, Dik. Napa? Rosokan. Aduh. Kok sampean niku sangat sapat mawon. Anu ajeng potong, Kak. Nggih. Nggih monggo, Pun. Nggih. Nu sewu lho. Lho, potong niku, Dik, Nggih. sakniki enten wernane, Dik. Pinten pernone? Enten werna 3, Dik. Wah, kesasar aku rupane. Jake potong nomor 3 barang. Terus ya seiki ana potong nomor 3 barang niku. Sing nomor 1 napa? Nomor 1 potong gulu. Atau waduh kesasar temen aku sih. Bodoh diri ini aturan aku. Nomor 1 potong gulu. Nggih. Maksudnya potong gulu. Di gulune dipotong. Atau lah nomor kali. Nomor 2 potong kuku, Dik. Oh, enak kuku diketoki, ngilangno baksil. Nggih, Dik. Sik tumoni ngono, diketoki kuku ya. Nggih, Dik. Ya nek kuku niku agak kudu macan ya. Jadi kan nomor kali ngetoki kuku nggih. Nggih. Lah sing nomor 3 Potong kelambi. Nek kelambine sampeyan agake kelandungin diketok, Dik. waduh keliru aku iki. Rasa kok iki mate tukang potong nang penjahit ulian rek. Apa sembarang, Dik? Waduh nggih. Nggih panjait. Wadah iya. Nggih potong, Dik. Waduh. Dadi sembarang enten. Hmm, Pokok nggih. sembarang kaliren pun sampai kurang, Dik. Oh, keluwen nek kaliren. Tukang potong iki wong iki melek ta merem wong iki. Ya napa, Dik? Ane potongane ngene potongane. Nek teko aduan koyo Jepang, nek teko aduan. Nek teko aduan koyo merem. Ah, sampean ngerusak niki, Pon. Mboten. Mboten.
Demi alam boten Kak, kula boten rusak Kak. Ningali sampeyan iki lho guyu kula niki. Mbah, penyukur Masalah. niki mboten damel ngetok rambut tok, Dik. Iki wong iki pecah lho boten Kak, boten rusak. Yo ngrasani. Boten sampeyan iki ganteng gagah. Enggak wis kerasa aku. Masalah boten Kak, kula iki boten ngrasani. Enggak mang muni kan motone ngono. Boten Kak, bukan sampeyan iki ganteng. Boten ganteng Kak, kula iki potong Kak. Muring-muring Kak, kula iki potong Kak. Kula dipotong Kak, kula. Temen, Dik. Nggih, potong. Potongan wernane telu, Dik, potong rambut. Nggih. Nomor 1, nomor 2, nomor 3 regane dhewe, Dik. Nomor setunggal. Nomor 1 murah, Dik, 750. Waduh, nggih. Lengone, Dik. Lengon apa niku? Lengone lengo wangi, Dik. Wah, tepak. Teng rambut saged ireng. Lah, Wedake wedak wangi, Dik. Wah, wis Kate oleh hadiah, Dik. Lu enten hadiah. Nggih, potong mriki sampai ping 40 oleh kaos kotang sito. Dadi ping 40. Nggih, oleh kaos kotang sito. Aku legrek pisan. Wah. Ya coba. Tiga foto kita gendeng kowe. Lah Sing nomor 2 400, Dek. Wah, niki 400 sing. Nggih, tapi lengone Lengon lengo apa? ora ngaring. Oh, biasa mun biasa. Nggih. Wedake Boten katik kemul, boten katik wedak. masuk angin nih gitu. Tapi oleh mangan, Dek. Oh, mangan apa niku? Oleh mangan. Mangan sego ta? Setitik, Dek, mekan. Nggih. Sak lepean. Sing ana kucing ben aku iki. Nggih. Tapi lak wareg. Oh, nggih. Sing nomor 3 250. Lah niku man 250 niku mawon. Tapi mboten dicukur penyukur, Dek. Kali napa? Beling. Atuh. Adik beling lak petal kabeh iki rek. Masalah. Nomor 1, Dek. Nggih nomor 1 mawon. Nomor 1 ngangge kemul, Dek. Lho nggih. Pun. Nggih. Lungguh, Dek. Nyun sewu lho. Sing penting mosok anu tak nggih duluran. Oh, nggih. Pinara, Dek. Atuh mbok masalah. Ngomong. Nggih. Waduh niki alis niki kekandelen, Dek. Non, Alis kekandelen niki enake diilangi. alis kula niki. Nggih. Gendeng kok tukang potong iki ya. Iki ngurus potong nang alis-alis barang. Niku kekandelen kaya gendruwo, Dek, enak diilangi. Tukang potong kan isane melek diculek wong. Wah jane merem ae ngene. Untuk kapotong kan sume-sume ngantuk ae ngene. Wah jane mripate merem ae culek ae jalukane. Wah, sampe niku alis kok ilang ya kalau niku ngawur lamun. Pasangan Dek. Kok terigisan sampe niku. Aduh, Pak, keliru temen aku rek. Potong iki. Niki lho rambut iki lho, Kak. Lah Rambut iki. rambutnya kedawan, Dek. Lah nggih ya napa diatur ya napa? Diatur sing apik. Lah. Apa panjang muka, apa panjang belakang. Ya apa sih omongan iki rek? Lek panjang belakang dikareaken jitok-etok pipi. Lek panjang muka dikareaken 11 rambutnya. Masalahnya panjang belakang koyo wong kunciten ngono iki. Hari mele dia sing Kok- pundi? Kolepsuan iki lho. Oh, kolepsuan. Kolepsuan. Kodeke kodek sepatu nopo? Nopo kodek sandal? Ada. Kodek sepatu, nggih kodek biasa. Lah nggih kaya sepatu sing Lah, ombo. nggih sing ombo. Kaya bentang pelem. Lah niku nggih cek maju. Lah nggih kaya bentang pelem. Lah nggih. Nggih niku nggih. Pun lungguh, Dek. Nggih. Duh. Gak Meneng, dipotong-potong. Dek, meneng. Ngomong Lah, tok, meneng. arek. Pun ngomong, Dek. Nggih, pun. Lah, kulo kupinge kok sisian, Dek. Napa nih? Sing siji nemplek, siji petal. Gendeng kok ngene jane. Wong kantil ngene. Ora kuping kok. Sisian siji betal. Kok yo gantung ngene sih. Wah, dah ya apa potong iki. Mboten ngoten sampean iki nu sewu jeneng sampean sinten ya? Jeneng cilik napa jeneng gedhe? Aduh loro jenenge rek. Apa nggih, Dek? Lah sing cilik. Sing cilik enten loro. Lha sing Dugi mak kualon napa mak dhewe? Lho kon. Lah sing jeneng sing cilik kali niku mau. Sing dugi mak kualon. Nggih, nggih. Niku enten loro, sing enom napa sing tuwek? Lah sing nom. Sing enom enten loro, Dek, sing Nggih. umur 17 napa umur 19. Gak nontek ya omongan iki. Wendang. Hah? Kok potong ngantuk ae ngono. Kemen pinara, Dek. Nggih. Pun kula cekel niki potongane ngeten, Dik. Oh, nggih, Sing nggih. hati-hati, Dik, nggih. Tak celok amarayali mong erojen. Tak celok amarayali mong erojen. Beli mama Oh, gak selamat kok ngene iki.
Tukang potong ate daburan koyo ngene. Kok dicandak tak kok ngidung terus ae. Pun ginjal kan pedhot Dik. Lah sampean ngidung mawon. Tak norok amarayali mong ajeng. Tak norok amarayali mong ajeng. Dinaki manter nangis sali. Tukang potong model opo. Wah. Oh. Nah Dik niki Dik. Jadi dicukur niki. Kesek-kesek iki ya napa kok dipotong sese niki Loh, napa? lah yo napa lak sese dhisik cek ning api. Nggih, tapi sing tengen mar tengen kiwa, tak tengen tol entek tengen iki. Kok sampeyan iki napa sampeyan potong kok? Ah, bocek rewet kok tak tempeling kok. Wis kadung lombo. Potong iki gak nyusah kok nggih. Mantun tengen terus kiwa sing rata. Sing kiwa diumbar sing tengen tok dientekno koyo ngene. Lah Buka kula niki. sing kanan diapiki dhisik, sing kiwa engke lek mboten mari jeng-benjeng ditutukaken. Lho jeng benjing ngawur mawon sampean niku. Waduh ya apa kesasar temen aku ya. Dek brengose diengere sese Dik nggih. Lho, yen apa? Diere sese cek ning api. Sese tok. Nggih brengose api Dik. Ora koyo Mickey Mouse aku kulian. Mboten ngoten sampeyan kok Nggih. potongan kok dungaren ajeng enten napa Dik? Niki ngeten kula ajeng ada tambal. Enggak ada tamu. Nggih. Po sinten Dik? Lho anu mantu. Mantu. Ponakan kula niku napa Kartolo? Kartolo. Kartolo. Wah, Kartolo. Lah kita kartolo napa? Meleo ta sembarang iku. Ojo merem ae. Lah kita kartolo. Niku lho metu banyune lho. Mripate metu banyune. Rembes wae iki rupane rek. Wah, Kartolo. Lho. Oleh sinten Dik? Angsal niku ponakan kula. Anu Marlena. Marlena. Nggih Marlena. Omahe Dik pundi Dik? Omahe Asem Jaya. Asam Jaya. Nggih. Boleh Marlena perlu panjenengan golek donale dok Roma Dik. Lho, anu, Tak Kak. golek Dik. Marlena niku Asem Jaya lah niki mah lho nang di wong iki. Lho ya apa sih? Kak. Lho, kari sese. Sing tengen entek, sing kiwa sik woto. Lho Kak, wah tak tututane ya apa takno. Paman iki potong ta minggat iki. Duh, iki sing motong nang endi ya sing potong iki? Kula nuwun. Duh. Duh, nah, mek mbok nang kene nah. Mate, mak sampean iki mak teh. Njok nyare mbok enak engko Ria duh. Iya teh tuh. Kenal lagi tak bekal teh. Kak Tolo. Sopo iki? Kak Tolo. Kartolo. Iya Kak Tolo tang bekal nek Kak kenal lagi nih Kak. Sing kateng rabikon. Engki. Duh diwurungno wae. Lu mah burung mak cinta Iya burung. sebab aku iki wis kadung api ambek Sokran dikei dhuwit 200 kon kate dirabi Lu aku Dik. tadi dijol nembe duwe 200 teh. Nggih Duh, tak de iya. Nyaman niku padha karo tuku teh. Meleh. Pese 200 mak meleh Marlena. Njuk teh. Neka Kartolo neka. Ya Kak. Podok grombolane. Terus pundi sik teh kopi? Aduh, mek teh kopi yo opo le? Teh botol. Teh botol cang. Ngene nak. Nggih. Iki aku duwe utang, duduk duwe utang dikei dhuwit 200. Tapi Sokran kepingin ngerabi Marlena. Duit duki sinten? Duki Sokran. Sokran ya apa niku persekot sepeda motor niku. Persekot. Jange kula tumbas 400 nggih, kula kira 200 dhisik sepeda motor sik digawe. Kok iso digawe gak karo-karuan arek apa niku duit saking kula niku. Pun kula sing mutusi Sokran. Apa tadi duit teko kon? Ambek nggih masuk akal lek duit disauri wong niku mboten masuk akal sampai Marlena bunuh diri. Dadi urusan Sing sampean. kelangan ku teh dhewe. Lho. Iya nak lek pikir pancen bener Sokran nak. teh, wi ambek Kartolo seje teh. Heeh. Aduh Sokran nganggur. Anak iki, aduh tanggapan penting no beres. Syukuran nek ngono. Pan kapan cek dijak aku. Nah iya. Le, lo, kari sese wae lo. Paman. Kowe delok kari sese lho Pak Mas. Iki disenggut jarane sapa? Paman malah gondol separo man. Foto kari sese iki apa? Nang sapa? Lho, Lah, Riko sing potong tak ya, Dek? kadung sese nih kutukang apa? Wah, ngawur mawon. Apa iki marutuane kon? Nggih. Oh, lah karepe ya apa? Sese pun tek sese ni dereng sing kiwa niki lho. Aduh, ya apa wong bekakase kari. Waduh soro nek aturane. Ya napa niki? Ngene ae ono beling lek. Enten teh, tengene pinggire kombong niku. Ya apa ditutuk nosok besok apa saiki? Sakniki mawon. Saiki. Enten pundi? Saiki ayo nang kombong tak.